يا محمد متوالينا عيني على العشرة ساكن وهذا زهرة رب يطهدنا نطرة محمد صلي علينا Alhamdulillah panjenenganipun sampun rawuh. Salajengipun monggo kita midhangetaken sareng-sareng kangge khidmah. Mauidzatil hasanah ma'a doa. Dumateng panjenenganipun Romo Kyai Agus Muhammad Idam Khalid, pengasuh pondok pesantren Mambaul Hikam 2 dari Karanggayam Blitar, wedal ing sawetahipun kawula sumanggaken. Cek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wayahe tim hadroh mundur sik ngono lho. Tim hadroh mundur. Hadrotal Kuroma dadi jamaahmu ke genera geger ngono lho Pak. Mosok apa-apa kon ngurusi aku. Engko telat gembrenang. Diomongi aja ngundang sore maksa. Wong angel. Hadrotal Kuroma, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai serta para tokoh-tokoh masyarakat ingkang hadir. Wabil khusus doyo pengurus Nahdlatul Ulama Desa Sumberingin Kidul, baik suryatan autan vidyatan lan ingkang tansah kula hormati Forkopimcam pengurus Nahdlatul Ulama ingkang lintu-lintunipun banom-banom Nahdlatul Ulama ingkang hadir sonten punika lan ingkang tansah kula hormati Sohibul Bait tuan rumah acara sonten punika lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah. Rizki ingkang kathah barokah. Keluarga ingkang barokah. Keturunan ingkang minas sholihin. Ahlil ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis minangkani dalam rangka memperingati tahun baru Islam. Sekaligus santunan anak yatim, bungahaken adik-adik kita ingkang keluarganipun boten lengkap. Mugi-mugi berkah acara sonten punika kita sedaya dipun tektir dados ahli surga. Amin Allahumma. Amin. Teng napa kok kula matur wong sing gelem nyantuni anak yatim, gelem ngopeni bocah yatim niku insyaallah dadi ahli surga. Keranten bocah yatim niku estu-estu pancen malati. Pancen yo keramat tenan bocah yatim niku. Jadi kok lari untuk ujian, ujiane arupi mboten lengkap keluargane. Bakdo niku lari niku wau kok sampai dicengek. Katakanlah dilarani karo wong. Utawa dicidrani. Digen longso lah. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza bakal yatim ihtazal ars. Arse Gusti Allah sing nyangga Lauhil Mahfud. Lauhil Mahfud niku ning jerone enek catatan takdiri panjenengan. Kaya wong iki takdire rabi karo sapa? Wong iki takdire sugihe umur pira? Wong iki takdire matine kapan? Lah niku catetane niku enek ning Lauhil Mahfud. Lah arese Gusti Allah sing nyangga Lauhil Mahfud
niki nek enek bocah yatim niku nangis, niki horek kabeh. Arese Gusti Allah niki horek kabeh, rek. Krana mboten trima nek bocah yatim niki wau dicengek. Mantun niku bahkan ketika wonten lare yatim niki wau dicengek, langsung Allah Subhanahu wa taala niku wau ngutus malaikatipun ingkang paring asma malaikat Jibril. Ya Jibril, wasi'nar liman abkahu. He Jibril, jembarno lawang neraka kangge wong-wong sing ngengek bocah yatim niku wau. Sing nggarai bocah yatim nangis kuwi mang napa? Iki jembarno lawang neraka. Lah dan sebaliknya ketika koyok panjenengan ngeten niki, mbuh muharame kuwi mang jek isik apa wis entek apa piye kok nyengkuyung bareng-bareng sing duwe dhuwit ya loman, sing duwe tenaga ya ewang-ewang, akhire dadi sitok ngene-ngene pengajian, sadurunge pengajian disantuni dibahagiakne, terus nyantuni bocah yatim niku mboten perlu, Bu. Dadak diunggahne panggung, diwacakne puisi ora perlu. Kuwi jenenge golek rai. Lho nggih, kasar iki bahasane. Ora perlu nek ade pancen pingine sedakoan, pingine nganu, mboten perlu dadak duduh-duduhane mboten perlu. Keranten niku mengke malah ndadek nih bocah yatim longso, kadang pau anggil sitok-sitok. Binti sapa? Bin sapa? Siti bin sapa? Agus bin sapa? Cowelui, mari kuwi MC-ne muni, ayah. Kemana kau pergi? Apa kau benar-benar mati? Dimaan longso niatmu nyeneng nih, baru malah dadek nih long longso wis nih nyangon nih mek saya ketewu eleh diselilit sekarang rasa ngenek nih santunan ritek nesantunan niku wis undangan nih omahmu jangan mangan-mangan lho kulo marmi ngoten niku marmu kuwi mang nyekso bocah yatim akhirnya telung minggu ragelem sekolah akhirnya pirang-pirang dino kelingan bapak mek belangkraan duit saya ketewu gak jelas gede-gede ini pol set 1,000 paling milo nek enek ini santunan ini serasa kagen gaya rasa kagen pola nek sire dilumpuk ini dilumpuk ini ngumai mangani sing enak sangoni terus walaupun ya enek hadis man masa hayadahu ala roh siyatimin yau ma'asura rafa'ullahu ta'ala bikuli syakrotin darujat wong sing gelem ngusap sirai bocah yatim mongko setiap satu helai rambut dinaikkan satu derajat ini bukan berarti terus kok sirai kok jowo nih kok usek-usek ini ya ora kudu kok akhirnya nek bocah yatim sirai diusek-usek nek rangan apa ini gundul ora nek rambutnya ini berarti ra iso ngunggahne derajat ya ora ngono kuwi wis penting maksudnya ini jenengan penting loman penting gati karo bocah yatim niku wau pancen ya tapi tepak pokok mlebu wulan Muharram pancen diarani Idul Yatama. Hari rayanya anak ya yatim. Yang mana itu sebagai momentum ngiling ne awake dhewe kabeh bahwasanya ada orang yang harus kita bahagiakan yang memang sudah lama tidak bahagia. Inggih punika adik-adik sing keluargane mboten lengkap. Nek kula biasane duwe tata cara dhewe. Nek kula niku nek nyantuni anak yatim sore ngono kae yahmene ngeten iki semisal engko bengi pengajian sore ngene iki tak klumpukne ning omah mangane enak hadiah akeh diundangne badut diundangne apa aku belas ora nyebut sampean ning kene acara santunan anak yatim belas ora sebut mah longso iso-iso mah ketularan pakmu ra enek pisan engko malan dhuwit titik e kemlelet. Ya toh, aku enggak cocok aku. Wong nyantune anak yatim arek kemlete ngono ora cocok aku. Dhuwitmu piro tumpuken? Lho nggih, ora akeh. Lah terus sore kula kumpulne, barang sore kula kumpulne wong tuane takok, "Gus niki dalam rangka napa to?" Krana anak putune panjenengan niki, Bu, Pak, berprestasi. Datane kula nyuwun ning Pak Lurah, jenengan iki wong berprestasi, niki bocah berprestasi kabeh. Tahun ngarep nek jenengan iki karo wong tuane ora basa, sekolahe ora sregep, ora diundang ning Harogusikdam.
Wes sak durunge maghrib mulai kabeh nggo dhuwit mrenges kabeh. Lah guyu kabeh. Nek bocah yatim guyu, bocah yatim bungah, langsung Allah Ta'ala nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, wawasil jannah liman athakahu. Hei Jibril, bukaan lawang surga kanggene wong-wong sing bungah ne bocah ya yatim. Muga-muga berkahi acara sonten punika sedaya ingkang hadir dipun takdir dados ahli surga. Jen wulan Muharram niku diarani Idul Yatama, hari rayanya anak yatim. Mulakno ae dhewe niki sing keluargane cek lengkap, sing rejekine ya lumayan duwe. Niki raketang titik, jenengan nek pengin entuk dalane lawang swarga sing penak, niki ndereko raketang 10.000, raketang 10.000. Aja sampe enek berita musola kono arep ngenekne santun anak yatim meneng e. Nek ra ngono budhek e. Nek ra ngono gegem tot ora mambu. Wonge teko? Ngerti gegem tot ora mambu? Pelite keliwat mewedit. Dadi mek maido tok ning ra tau urun. Dadi enek acara ngene iki kayak acara apa to kae? Gegenya apa lo kae? Sopo lo sing ngaji kae? Lah, terus oleh apa? Lah, ngoten niku. Padahal ketika kita itu tidak bisa sregep ngibadah, ae dhewe iki ora iso sregep ngaji. Nek pancen dilalah Gusti Allah kok nitipi bondo, sarana terbaik untuk mendekatkan diri kepada Allah ya loman. Mulane dipun dawuhaken dawuh Kanjeng Nabi as-sakhiyu qaribun minan nas. Uang kuwi nek loman kuwi cedhek karo menungso-menungso liyane. Dulure mesti akeh. As-sakhiyu qaribun minallah. Uang kuwi nek loman dungane mandi krana cedhek Gusti Allah. Terus uang ini nek napa niku pelit medit baidun minan nas baidun minallah. Aduh kok menungso-menungso liyane. Aduh saka Gusti Allah. Dek gering ngono piye sing nyukurne malah pirang-pirang. Kira-kira kapan ya matine? Nah. Krana pelit medit. Tapi nek wong e wimang loman, masyaallah, lekas gering ngono ya Allah sing ngertakne wis akeh, sing dongakne wis akeh. Mari kuwi ya Allah. Wis moro-moro panggah ento judune obat dilalah panggah nek dalane. Lah niku nek loman. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh. Wal jahilu sahiyu ahabbu ilallah. Wong bodho ning loman niki luweh ditresnani Gusti Allah min abidin bahilin daripada wong pinter daripada wong ahli ibadah ning meditik liwat. Jadi ketarane istiqomah ning musola ning masjid enek acara ono nutuki kotak infak dok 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 srowegep tapi dhek dhewe nyemplungi ya ora tau wonge teko jan ibadahe sregep obah dinik cetok uang alhamdulillah. Qala ta'ala fi kitabihil karim wis dalil tok cetok uang antum dari mana dari jeding wis cetok uang wis dalil dalil khair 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 wis ngono kuwi tapi masyaallah pelite kliwat gegem banyu lho ora ketes jan nenek santunan yo ora ketes nenek apa yo ora ketes wis budhek ae wis ora usah takok wonge teko ketoke teko akeh. Mulakno nek mlebu bulan Muharram, kula matur dhateng jamaah-jamaah niku sering kula aturaken. Nyapa kok diarani wulan haram iki nyapa? Wulan Muharram ya diarani wulan haram ya pokoke dhewe haram mangan iki, haram mangan iki mboten. Wa maknal haram dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi, wa maknal haram annal maksiyah fiha asaddu iqoban. Kok wong sumber ingin kidul iki nglakoni maksiat mlebu wulan suro mlebu wulan Muharram neka-neka nglakoni maksiat ruasan-rasan akbar mulih senam nglumpuk rujaan rasan-rasan wonge teko
Hai mari sowenam ya toh. Nitik nek lawa lemu, lemu-lemu klambine anake dinggi. Akhire welute 13 ketot-ketot. Kadung kok karang gayam sampai horek tak kira nek gunung kelut meledos tibakno wong Sumberingin senam tiba. Saking lemune akhire sak donya horek krana bokong tok rong kental. Gendilalah wayah senam nggih klambine anake. Ya senam ning ya aja ngapret-ngapret. Engko nek welutmu mlowete nyampluk wong piye? Wong welute ya gedhi-gedhi kabeh. Lah nggih, ngono ya senam ning klambine aja ngapret-ngapret. Dene ya pengin ngapret ya ning ruangan sing tertutup, aja ngeding malah ning ngarep kantor desa. Baru enek Pak Lurah mah njungking celengane mburi ketok. Monggo Pak Lurah pinarak. Malah dhuwur kudung ngesor warung. Lah nggih ya mah mumetne petugas. Mulane nek wong biyen mlebu sura iki ora kok masalah wedi ngrabekne anak napa pripun mboten ora kok ulan sura iris bar kuwi. Mek guru spesialis wulan dingge ngumbah keris mboten ngoten niku maksude. Krana wulan niki wulan sing dimulyakne Gusti Allah minha arbaatun urum. Lah iki termasuk patang wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Nek jenengan mlebu wulan sing dimulyakne Gusti Allah, jenengan kok nglakoni kemaksiatan ganjaran dosa mutikel mati. Matikel jangan rasa-rasan tonggomu sitok ganjaran dosa ini podarut rasa-rasan tonggomu sak diso nah, ngono kuwi jenengan maksiat pisan iwah kaya maksiat ping bolak balik lah suwali wa to'atu fiha aktsaru sawaban nek jenengan gelem ngelakoni ketoatan ganjarane panjenengan tikel mati matikel mulakno kula niku kerep matur mumpung mlebu wulan Muharram Bu, Pak, niki promo ganjaran. Mulakno nek enek santunan, mangkat. Enek acara pengajian, mangkat. Enek jamaah, mangkat. Enek kultum bakda subuh, mangkat. Pokoknya enek acara sing kesaenan ndang mangkat. Contoh, semisal enek info ning Apollo Telungagung. Sponsor. Diskon. Semisal rego kudung mereknya tower kenal demrani wong Sumberingin apa? Jordi. Jurni. Wis, Jurni biasane piro? 100. Jurni biasane 100 malih 10.000. Kira-kira mangkat apa ora? Wes randio duit mesti bojomu kok todong toh lumbrau ditekak kon ngedol diesel ngedol sorok ngedol barang-barang iya pra lah wes jurni biasane regone 100 malih 10.000 mau angkat wes karo gentirit krono diskon lah nek mlebu wulan Muharram ngeten iki ya diskon pol jenengan gelem ibadah wis luar biasa ganjarane kathah sanget lan alhamdulillah Muharram tahun iki barengan karo Agustus di mana pada bulan Agustus Allah Subhanahu wa taala ngedukne anugerah sing luar biasa sing istimewa inggih punika arupi kemerdekaan. Lumrah apa mau Indonesia iki rong merdeka, wong Sumberingin ya ora iso ngaji ngeten niki. Omong ibadah ngoten ya ora iso kusuk kaya biasane, lekas ngaji ngene iki moro-moro enek bom ning sawah kono. Bleng morat marit. Lekas ngaji ngene iki moro-moro MC-ne kebodil lato-latone, tiak. Enek peluru nyasar, Mulih-mulih sangklir. Biyo mesakne. Tapi krono IDS merdeka berkah perjuangan nih poro ulama berkah perjuangan nih poro pejuang-pejuang terdahulu awa edw malih
iso ngaji gayeng, ibadah gayeng, jamaah khusuk. Lurus ae dhewe iso nyambut gawe yo penak, uripe adem ayem tentrem lan makmur. Lah momen Agustus ngeten niki, niki sak liyane nggih lomba-lomba karnavalan. Niki langkung saene di dalam lomba-lomba, di dalam karnaval atau di dalam kegiatan Agustus yang lain, niki ditanamkan supaya generasi penerus bangsa niki duweni rasa tresno dhateng Indonesia. Gus napa kudu to duwe rasa tresno dhateng tanah air niki? Kudu. Dawuhipun Sayyidina Umar, Ammarallahul buldan bihubbil auton, dengan cinta tanah air Gusti Allah niki ngedukne rahmat mensejahterakan suatu negara. Dadi nek jenengan niki wau, ya Allah ya Rabbi ya Karim, duwe rasa tresno. Dawuhe Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Ammarallahul buldan bihubbil auton. Nek jenengan duwe rasa tresno dhateng negara niki, insyaallah negara niki karo Gusti Allah dikei sejahtera. Contoh kaya ibu-ibu jenengan semisal duwe klambi sing paling apik apa utawa ngene sing paling kok demeni senajan regane ra patek larang. Pomo pas acara ngene dilalah kenek apa jenenge caos ngono lho, pegelmu kliwat apa ora? Nek ra ngono duwe HP apa pada dilus-lus e. Karena demen ceblok titik napa dikelamuti. Tapi arep bojone ra patek demen, heleh enek info bojomu tiba ning sawah bene. Engko bengi dipijetne. Sebene pancene wis tuwek kok. Wis wayahe malah ngono eh. Mak-mak lho biasane lho. Iya lho. Biasane sing ngono iki kudung coklat biasane. Ning kudung biru ya ngono biane. Lah, nek ra cinta ngono kuwi, tapi nek cinta, wah, senajan bojone gegrebek panu. Enek, wonge teko sing bojone gegrebek panune bab. Allah Karim. Senajan bojone gegrebek panune bab mencap. Sing ra panunen menguntune tok. Tapi jenengan cintane pol. Biyo, enek kabar bojong mangguling ning galengan. He. Wah, sotil diselahne sembarang kalir. Padahal sing ngabari muni alah bene wong bojomu koyo ngono panune beg. Ikhlasne. Kuwi aja. Ora iso. Kuwi penting banget. Nek cintai ngoten niku, Bu. Tapi nek ra cinta wis babah. Ya wis kok jenengan karo HP ra patek demen ala ceblok ya bene. Tuku neh ora wis bene. Kan ngoten niku to. Lah jenengan nek duwe rasa cinta karo negara niki, jenengan iman nek negara niki ketok elek. Lho Gus, terus cara menumbuhkan tresno dhateng negara niki niku pripun? Sadar bahwasanya innalikulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari usaha-usaha ini pasti ada pendahuluan-pendahuluannya. Jadi Indonesia ini moro-moro merdeka ngeten niki ora kok moro-moro, ora kok hadiah kok Londo, ora kok hadiah kok Jepang utawa kok Inggris mboten. Tapi Indonesia niki merdeka memang berkah perjuangane para pahlawan lan ulama-ulama terdahulu. Eling dadi hormat gendera kuwi mang ning jerone kuwi mang enek ruwe. Roh apa? Roh perjuangane terdahulu lho. Ruwe para pahlawan, ribuan darah tertumpahkan, ribuan nyawa niki hanyut krana merdekane bangsa Indonesia. Lah akhire sampai ae dhewe anak putune iso nikmati kaya ngene. Mila nek jenengan sadar innalikulli natijatin muqaddimatun. Lho Gus nek pun sadar terus pipun? Wa muqaddimatul istiqlali tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Pendahuluan yang paling baik untuk kemerdekaan Indonesia adalah
meningkatkan pendidikan pada generasi penerus bangsa. Tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Mulakno nek iso pomo karnapal, karnapale kuwi mang isine nopo? Karnapale niki wau isine bangkitne semangate dateng pahlawan-pahlawan riyin. Nek iso enek sing maca Bung Karno, enek sing maca Sudirman, enek sing maca Ibu Kartini. Nek ra ngono enek sing maca perang kaya rekosane perang biyen. Jadi bocah niki mengke ningali iso roh. Bu kae sapa to? Wah, kae Jenderal Sudirman. Lah kok kauru kaya Gus Idam? Nah. Oh, kae kuru tapi pantang menyerah. Salah satu tirakate Jenderal Sudirman opo le? Nalikane dalam peperangan tidak pernah meninggalkan salat. Terus mari kuwi Jenderal Sudirman mesti njogo wudune le. Lah nek saiki karena apa sakniki ora? Wong tuwek-tuwek umur 50 crongesan nggih pempres. Wonge teko. Akhire cah cilik-cilik takok, "Bu, iki apa to, Bu?" "Tuyul le." Apa meningkatkan pendidikan generasi penerus bangsa? Mboten to? Mboten, tapi nek enek sing maca, "Bu, niku sinten kok wayu?" "Wah, kuwi Ibu Kartini." "Sopo Ibu Kartini?" "Kuwi pahlawan ibumu iki sampe iso dadi dokter." Ibumu iki iso dadi sekolah bedan, sekolah dhuwur kaya ngene. Iki krana perjuangane Ibu Kartini. Teko ngomah ndongenge dilanjutne. Lah kuwi jenenge tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum, meningkatkan pendidikan generasi penerus bangsa. Dengan seperti itu Gusti Allah ngedukne rahmat sing jenenge sejahtera. Pun niki sing omahe adoh ndi tak sangoni jajal. Kediri Pucang Laban kayak omahe ngendi? Pulau Sari ngendi? Bandung. Iki Bandung sik. Engko neh tenang. Awakmu kowe bar ngisak. Mike sik ngenteni mik. Yo. Yo ngalah. Muni diemen demen karo apane to, Bu? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan namanya siapa, Bu? Ya. Nama saya Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi. Okay, dalamnya pundi? Alamat Bandung Wetan Peken, Gus. Oh, waduh, mangkat okay. Jam pinten? Bidal dari griya 10:30. Wah. Dugi ngriki 10:30, Gus, ini tadi. Wah, antri teng mriki. Nggih. Iya, kene cek turu. Nggih. Kula turu kayak tisu, gak kuat tangi. Jenengan. Kudu impus iki mang rasane. Nggih. Engko bengi rutinan ning mahku. Nggih. Mulane mangkat kudu karo rae kelas iki, Mang. Wes, aras-arasen sampean iki, Mang, tapi krana roh semangate jenengan malah tak peksa iki, Mang. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Ya Allah, niki wau nyantang ledan serteng griya kula wis ruwame. Batinku kok ya enak iki jadwal Senin iki mlebune kapan iki mumet tau. Sing liyane wis aja njauk jadwal awan ya, malah ra teko aku nggo mumet. Malahan. Bu, jenengan kok ngerti nek kula arep ngaji teng mriki? Ngertos info sampun dangu. Dan niku kan jadwal terpending, Gus. Pun sering derek pengawasan kula. Sampun ping 9 niki kula. Wah, sing diremeni napa, Bu? Sing diremeni nggih kaping sepindah. Ngaosipun niku saged dipun tampi ping kaliye niku endinge, Gus. Ekstifarnya itu lho sangat menyentuh. Wah, ngoten. Terus ping tigane kula mewakili mak-mak tidak membohongi kenyataan bahwa Gus Idam ganteng. Pun kula wakili, Bu. Di komunitas mak-mak ngono ya. Di komunitas mak-mak. Allah Karim. Nggih.
Jajal, jenengan nyanyi 17 Agustus ya. Siap. Ya. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap sedia membela negara kita. Alhamdulillah. Bon, ini 300.000. Matur suwun. Oh, 300.000, nggih. Alhamdulillah. Wah kena tinggi sangu, niki mengi bablas neng pondok eh. Insya Allah mengi lek neng bapak e purun, kula pun peng tiga Gus Keng Riko. Keng Riko, mangi neng putih. Pertama lewat jalan Kunir niku teng sanding kandang wedus. Terus peng kale peng tiga niku lewat jalan raya Karanggayam, gih di jalan raya ngoten niku. Ya Allah, seneng. Seneng. Langsule niku saged sareng-sareng. Nggih, ya Allah, rame, atine ayem. Duki griya setengah kalih mesti. Langsung kelon. Nggih. Nggih, jerene. Nggih. Mumetne petugas. Nggih. Ya Allah, Karim, kula nyuwun doane sehat, Bu, nggih. Nggih. Wis jadwalku ora teratur blas iki, kakehan kepeken. Jenengan. Dungakno enek sing digagalne 5 ngono lho. Penak iso santai ya toh. Nggih, yes, alhamdulillah. Sehat lahir batin. Nggih, amin. Selamat dunia akhirat. Amin. Pun nggih, matur nuwun Bu. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, wis jam piro iki? Si Tongkas. Niki lho sing apa merah putih terus baduke dikeki apa iki? Heeh, yo. Nggih, njenengan Bu. Piye miki enggak teko maju nyun sewu kalem-kalem, kalem-kalem. Ruwame. Nggih, sing dereng ngasaran, ngasaran sik wangsul. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu? Esti Rosayana. Esti? Siti. Bu Siti Nurjayana. Rosayana. Bu Siti dalemnya bunti? Dalemnya bunti? Bunti apa bang? Eh? Mriki. Lah nggih desa napa? Sumberingin. Sumberingin. Nggih. Ya Allah. Napa kok macak merah putih? Kan niki masih dalam rangka. Miki nyan pepetne, Bu. Masih dalam rangka memeriahkan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Nggih. Coba Bu Siti, nggih, Pancasila. Nggo Bu. Kondredik to, Gus. Pancasila nek ra iso ya ra sida entuk sangu. Ya. Pancasila, 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke. Tepuk tangan untuk Bu Siti. Pun niki 200.000. Matur nuwun. Napa RP nek sing disampekne opo piye? Mboten. Apa ya? Apa? Miki panggah kok gua iye Bu Bu. Oh, Gus Ikdam bagus. Ya wes. Pawon, Mbah. Dalam? Kru pawon. Oh nggih, nggih pun ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki pun sonten nggih didungani nggih mulih.
Lah piye wis pancen wis sore kok. Wis sore ya. Aku wis omong ket biyen karo sing ngundang. Nek kowe meksa sore ya diluk aku ngono. Kranten kula wis kesel lempoh. Sisa tekoe pira-pira bejo niki. Mantun iki aja digandoli aku tak mulih. Wis panggah dadak kon mangan gayamu kon mangan mangane titik barno potone ngrepoti e malan. Wis. Oh tenan jauh foto kabeh gayane teko nganono wis padahal golek panggung kabeh mumet tau malan. Lirido ila wa safati Rasulullah wa karomatil auliya wa maunatil ulama ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jikawadimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka 'afwa wal 'afiyah wal mu'afata da'imah fit dini wa dunya wal akhirah. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi kulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasidin. Rabbana la tuzigh kulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'al min ibadika sholihin. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir binaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, ingkang derek nyengkuyung acara siang punika mugi-mugi dipun lintani rizki ingkang langkung kathah lan barokah. PT Prisma Media Nusantara mugi-mugi rezekine lancar, sedaya ingkang hadir rezekine lancar. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah mugi-mugi njenengan selamat lan sehat sedaya. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.